Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Min yadlillahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratil qutub jami' al-maqam wal ghazil al-azam. Sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Al-Syadili. Ila hadratil musydina Rabbil Rahina. Maulana Habib Muhammad sallallahu alaihi bin Hashim. Khususan al-qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadratil sahibatil kitab tanbil ghafirin. Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad Samarqand. Usul bihadzal kitab Jawairul Lama'ah Syekh Misbah Mustafa. Usuli Mufrahim Al-Fatihah. Kitab Tanbil Ghafilin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Wa madana bi asrarihi wa ta'alaina bi barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu setuhune kanjeng Nabi qala iku dawuh sinten Nabi al-mustaghfir utawi wong sing njaluk ngapura bilisane kelawan lisan al-musirru kang langgengi ala dzunubi ing atase pira-pira dosa iku kal mustahzi'i kaya dene wong sing ngina-ngina ing pira-pira lan pangerane Rob pira-pira lan pangerane mustaghfir wa dzikran tutur an Rabi atas ingkang Rabi'ah Adawiyah radhiyallahu ta'ala anha abastune Rabi'ah kana juga ana sapa Rabi'ah iku taqulu dewe sinten Rabi'ah inna istighfarana stune istighfar ingsun iku yahtaju butuh apa istighfar ila istighfarin maring istighfar kathirin kang akeh yani ngersake sinten Rabi'ah idza istaghfar ila mereka njaluk ngapura sapa wong bilisane kelawan lisan wa niyatu hale utahe niate man wa niyatu hale utahe niate wong mau iku aya utahe ento bali sapa wong iradan bimaring dosa wa ina taubatahu monggo stune taubate wong iku taubatul kadibina taubate wong sepadha goroh wa utawi iki istighfar wa yakunu ora ana ba'da iku taubatan taubat wa inna mat taubat mestine utahe taubat iku ayyastaghfira yen njaluk ngapura sapa wong bilisan lan lisan wa yen wialan niat sapa wong Allah yauda yen ora baleni sapa wong mau ila dzunubi ila dzambi maring lakoni dosa wa idza fa'ala wa intan nalikane lakoni sapa wong dalika amang perkara dosa faidafa mau intan nalikane lakoni sapa wong dalika amang kono istighfar ghafara mongkon ngapura sinten Allah Gusti Allah maring mau dan bau ing dosane wong mau wa ingkana an senajan ana apa dosa iku aziman gedhe dan Allah kana Gusti Allah tabaraka wa ta'ala dat tajawuzi kang duweni dat tajawuzi kang kagungan sepura rahiman iku sing maha welas bi ibadi kelawan pira-pira kawulane Allah. Dadi ngene. Kok ana wong nglakoni dosa, sampe dinae nglakoni dosa. Iku iso di ngepura Gusti Allah nek dene bener-bener taubat. Maksudnya bener-bener taubat piye? Dene duwe niatan orang baleni dosane. Jadi sekali nglakoni dosa, dene duwe niatan orang baleni. Taubatin duwe niatan orang baleni terus duwe rasa keton intine ora sekedar njaluk ngapura. Jadi sing dimaksud taubat sing diterima Allah itu adalah taubat yang pertama
kudu enek getune. Sing kedua dekne berniat untuk tidak mengulang kesalahan itu. Iki insyaallah taubatnya diterima. Tapi kok dekne enek wong dekne njaluk ngapurane Gusti Allah, tapi orang duwe niatan getun, orang duwe niatan gak bakal mengulang. Maksudnya njaluk ngapurane Gusti Allah itu tidak lain ben iso nglakoni dosa iku neh. Maksudnya misalnya nih, enek wong nyolongnya ora pisan pindho. Sing pertama ndekne nyolong. Terus njaluk ngapura Gusti Allah, tapi karepe njaluk ngapura iku ben iso nyolong meneh. Iku berarti taubate gak diterima karo Gusti Allah, gak ditampa. Tapi kok dekne duwe niatan untuk tidak mengulang maksiat iku, maka insyaallah taubatnya diterima karo Gusti Allah. Inna istighfarana yahtaju ila istighfarin katsir. Yani idza istaghfara bil lisan wa niyyatuhu ay ya'uda ila dhanbi fa inna taubatahu taubatul kadzibin. Jadi kok ana wong istighfar, dekne njaluk ngapuran Gusti Allah secara lisan nih njaluk ngapuran Gusti Allah, tapi dengan niatan ben iso baleni iku neh. Misal mau nyolong terus njaluk ngapurane Gusti Allah. Tapi niate njaluk ngapura iku ben sesuk-sesuk iso nyolong meneh. Jadi dosane mok dosa sing sesuk-sesuk tok, misal. Iku taubate goroh. Jadi ora taubat iku jenenge. Ini dari sini maksud taubat ketika dia jaluk ngapura Gusti Allah, ya keton, ya berniat untuk tidak mengulang kesalahan. Iku taubat. Tapi nek ndekne niate ben sesuk-sesuk iso nglakoni maneh, ben sesuk-sesuk sing diitung dosa sesuk-sesuk etak, maka iku gak dianggap taubat. Wa la yakun taubatan. Wa inna taubatu ay yastaghfira bil lisan wa yanwi alla ya'uda ila dzan. Fa idza fa'ala dzalik ghafara Allahu lahu dzanbah. Men kana aziman. Jadi kok ana wong nglakoni dosa, dekne taubat, dekne njaluk ngapuran Gusti Allah, dekne getun bareng. Di samping iku dekne berniat untuk tidak mengulang lagi kesalahan. Misal mau nyolong ngerasa getun njaluk ngapuran Gusti Allah, berniat untuk gak bakal nyolong neh. Misal insyaallah iku di ngapura karo Gusti Allah. Tapi nek saumpama ndekne nglakoni sok-soke nglakoni, ya berarti taubate sing dhek mau jek diitung taubat. Jadi tergantung taubat sing apik karo taubat sing bohong. Iku bedane terletak ning niat. Nek niate ben sesuk-sesuk iso nglakoni maneh, ben sing diitung dosa, ben sing diitung dosa sing sesuk-sesuk etok, maka taubatnya itu dihitung taubat goroh. Tapi kok dengan niat gak bakal mengulang kesalahan itu, maka taubatnya insyaallah dianggap apik Gusti Allah. Insyaallah diterima oleh Gusti Allah. Wa dzukira anna fi bani Israil kana malikun fa usifa lahu rajulun minal ibadi wallahu a'lam bissawab. Kitab Jawahirul Lamah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi wa madana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharain amin. Allah Ta'ala dawuh ana ing kitab suci Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in tuti' aktsara ma fil ardi yudilluka an sabilillah. Artinya yen sira anut cara uripe sebagian akeh penduduk bumi, wong akeh penduduk bumi iku bakal nyasarake sira saking dalane Allah. Jadi urip ning donya iki ya ana tata carane.
Aja terlalu gampang anut wong. Misal ning mayoritas umum kelakuan elek. Awak dhewe aja sampai anut. Bahwa mayoritas utawa minoritas ini gak iso dienggo patokan. Sing iso dienggo patokan iki seberapa apik utawa seberapa elek. Jadi kok semisal ning suatu desa ya, mayoritasnya nglakoni elek, sedangkan sing apik minoritas. Lah awak dhewe mlebu ning desa iku piye? Ya kudu anut sing minoritas mau. Mergo sing minoritas adalah bernilai baik. Gak iso awak dhewe anut mayoritas, mbok iku elek, mbok iku apik, penting mayoritas gak iso. Mergo nek awak dhewe gampang anut apa meneh gampang anut mayoritas iku iso-iso awak dhewe sing kesasar, gak roh dalan. Mane sing penting ora mayoritas porane, ora umume piye porane, ora ono. Tapi seberapa baik hal iku kanggo awak dhewe, kanggo agamane awak dhewe. Apa arep ora percaya Quran? Rungokno ayat iki. Fa idza ja'at tammatul kubra yauma yatadzakkarul insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara wa fa amma man tagha wa athara al hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Artine besok yen blai gedhe wis teka, iku yen para manungsa padha eling kabeh apa kang den lakoni ing donya. Neraka jahim ditinggalake ana ing mripate wong-wong kang padha ningali. Manungsa bakal dadi rong golongan. Yen wong iku nalika ing donya padha lacut, mesti nglewati batas-batasane Allah. Lan padha milih kesenengan urip ing donya ngalahake akhirate. Neraka jahim kang dadi panggonane ora pandang bulu. Mesti mbok iku selama ning donya dene duwe kekuasaan ora. Dene wong kang wedi marang kedudukan pangerane, wis sucine pangeran kang maha adil, maha kuwasa, maha nyiksa. Lan wong iku gelem nyegah saking kesenengan nafsune suwarga kang bakal dadi panggonane. Awak dhewe ning donya iki wis jelas kan tujuane awak dhewe diciptakno iku wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi tujuane manungsa diciptakno iki ben iso ngibadah. Maksudnya ora sekedar iso. Ben dene golek sangu kanggo akhirat gampangane ngono. Jadi aja terlalu mengabaikan hal-hal iki. Aja terlalu mementingkan hal dunia, tapi awak dhewe lali bahwa sok ben akhirat iki yo butuh sangu bereng. Sangune apa? Ya berupa amal-amal apik, amal-amal saleh. Nek awak dhewe saiki nglali utawa embo gak ngerti. Sampai orang golek sangu ning kanggo akhirat. Sok ben akhirat piye? Dene masalah kemajuan ilmu modern iku Islam orang larang umat Islam kang arep gayah ilmu-ilmu modern iku. Nanging ana ing usaha ilmu-ilmu iku kudu dikendhalekake karo ilmu akhirat. Iki gak apa-apa awak dhewe golek donya, gak apa-apa awak dhewe melok kemajuan utawa perkembangan zaman. Tapi aja sampai lali bahwa akhirat yo butuh bekal. Dhewe percuma nek terlalu fokus karo duniawi tapi akhiratnya gak keambil, gak katut, ya rugi. Sebab Rasulullah SAW nganjurake loro ilmu apa wae kang manfaati ing donya utawa manfaati ing akhirat. Iki padha-padha pentinge, donya ya penting, akhirat ya penting. Tapi aja sampe awak dhewe nglalekno salah siji demi salah sijine.
kudu sama-sama imbang lah. Rasulullah SAW dawuh, "Ullubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Artinya sira kabeh supaya luru ilmu kawit ana ing bandulan hingga mlebu luang landak tegese mati. Iki enek pole awak dhewe golek ilmu sampai kapanpun, sak kapoke gak enek batase. Jadi sepanjang hidup awak dhewe iki aja sampai disia-siakan. Maksudnya golek ilmu ning kene iki golek manfaat, golek hal-hal sing iso bermanfaat kanggo awak dhewe, mbok iku ning donya utawa ning akhirat. Para kiai lan wong-wong intelek ing zaman saiki padha gembar-gembar nganjurake ilmu modern kanthi dalil ayat-ayat Quran kang isyarah marang ilmu-ilmu modern, ilmu donya. Nanging kenapa ulama modern iku ora padha nganjurake gaya ilmu model akhirat? Monggo ayat-ayat Quran kang isyarah marang ilmu modern, model akhirat iku akeh. Mandar luweh ampuh katimbang ilmu modern model dunia. Coba ngake ayat ini. Qala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Qala ghifritum minal jinni ana atika bihi qabla an taquna min maqamika wa inni alimun laqawiyyun amin. Qala alladhi 'indahu 'ilmun minal kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka at-tarafu. Falamma ra'ahu mustaqirran 'indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani. قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. Artinya Nabi Sulaiman dawuh, para jin lan manungsa, apa sira kabeh sapa sira kabeh kang sanggup mindhahake Arsy raja mesti. Arsy raja iblis hingga teka ing ngarep ingsun. Sadurunge wong sabak rakyate raja Bilqis teka tunduk marang ingsun. Jin Ifrit matur, "Kula sanggup datengake Arsy Bilqis saderenge ipun panjenengan jumeneng saking pinaraan panjenengan. Kula saestu riyad mindhahake tur saged panjenengan percados wong kang ana ing dodone ana ilmu saking kitab Allah yaiku Asif bin Barkhiyah matur. Kula sanggup ndatengake arsipun Bilqis saderengipun panjenengan mangsulake kedhip mripat panjenengan. Mengko kula aturi ndangake sirah sawata wis sanalika Arsy Bilqis wis ana ing ngarep Nabi Sulaiman. Bareng Nabi Sulaiman pirsa Arsy Bilqis wis ana ing ngarepe, panjenengane dawuh, "Kedadian iki setengah saking kanugrahane pangeran ingsun, Pak Allah. Perlu muji marang ingsun. Apa ingsun iku gelem syukur marang Allah, apa ingsun iku arep ngufuri kanugrahan Allah, supaya sapa wong kang syukur marang kanugrahan Allah iku satemene syukur kanggo awake dhewe. Lan sapa wong sing ngufuri kanugrahan Allah supaya padha ngerti yen Allah iku ora butuh marang sakabehane wong alam." Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.